kita tampilkan owner bintang tamu gue star. Iki maca apa nek to iki? Peneng lho. Jauh nek. Yuk kita sambut siapa dia? Mohon kurang semangat. Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri. Terima kasih. Kok gak bokai sing garine? Biasanya kan bokai sing gari. Apa? Nah, ngono biasa ya. Apa ta? Sing tentekane kan biasanya bokai to, garingane. Sudah. Nyapa kok bau ngapa? Seneng kan ini tenang. Seneng kan seneng. Loro atiku. Loro atiku. Ndak parang, ndak boleh. Saking lorone kok ngene iki. Lara terus merosot. Yo alah. Tak kira lek apik dilus, disayang-sayang mergo suwe ora ketemu. Lah sing arep dadekne kae sampean garwaku ki ya sapa? Aku kurang lanang piye Jajal? Lah lek umpama kowe dadi bojoku Jajal, kurang perkoso piye uripmu? Heh. Piye? Apa aku ki mbok Lanange didone sik no. Kok aja diduh? Maksudnya tuduhke lanang iki lho, aku ki lanang yo. Iya, lah tapi sampean iki kurang elek lho, Mas. Aku ki kurang elek piye Jajal? Selera kuwi sing untune rada juwengat, nemen Mas Bisma kurang nemen. Oh, kurang nemen. Kurang nemen. Berarti sing ngoh-ngoh. Heeh. Ngoh-ngoh. Terus sing uwirenge ireng-ireng Fanta no kae. Ireng-ireng Coca-Cola. Dadi ireng-irenge ora ketok wis sak gak ketoke wong. Tengge-tengge kae. Kae kurang ireng. Kurang ireng nek. Kurang ireng. Terus awake sing gedhi. Anak iki. Ndi? Oh, ireng gundul gedhi enek. Ndi? Dudono. Kae kurang elek piye kel, Lon? Awake gedhi, ireng, ya to? Gundul. Kae ndak merongos kok kae. Lek kurang merongos. Aja ngono to, Mas. Wonge mbok sengin lho, Nak. Golek jodoh iki pokoke siji, yen golek jodoh kuwi siji tanggung jawab. Kuwi paling utama. Masalah fisik kena didandani. Ning lek masalah tanggung jawab tapi lek kadung eleke kenemenen kaya sampean, gak iso to didandani. Hayo, mbok didandani model apa lek ndak iso? Tukang syuting, kowe iki kok bagus-bagus kok. Jane kowe iki ya ireng. Iya. Stop. Ya. Ngene iki lho lek musuh. Ngene, ibu ngene iki lho. Sabar. Sampeyan gak oleh marah sama saya bakal jadi ibu-ibu, ngerti ora? Aku mah dadi ibu-ibu. Dadi apa? Nenek langsung. Bari mesti dadi ibu-ibu megel nih. Sabar, bar dadi ibu dadi bebek, bar bebek dadi mbah. Ngono lho. Iki lho ketoke wonge ndi mau sing ndi mau. Masa aku nguyuh didodoki, Mas. Tak kira lek wonge kebelet nguyuh. Ngono wae ta. Delok foto, Mas. Aku nguyuh lho iki, Mas. Iya sabar ngono wae diomongi Bu tasih pipis. Lara percaya bukakno ngono. Jedinge kena dikancengno ora apa jedinge ora kena dikanceng ya. Mas. Lah aku ndodok, dadi kok Mbak nyuwun foto, Mbak. Nggih Bu kedap nggih kula tasih pipis lho niki. Ah, gitu lho. Saking senenge ngono kuwi. Dadi ora sabar. Iya, makasih ya sayang. Kamu namanya siapa? Dari sini. Apa? Dari sini. Fatin. Oh iya, makasih Fatin. Jenenge Fatin. Ya, makasih Fatin. Sudah kelihatan Ibu? Sudah? Iya. Apakah sudah puas? Ibuke ngomong wis kok ya tak balik. Kene. Nggo ki lho. Sampeyan iki ditresnani wong akeh. Lah tapi lo nyapa kok ibu-ibuke agak moro rene kok ning kono nek ndelok. Iki khusus tamu undangan dan juga keluarga besar. Lah nyapa lek khusus tamu undangan karo keluarga besar ditanggap Niken Salindri ora ning gedung ae. Ngene lho. Saya tabu, ora aku maksudku tegese takon.
kon. Ngene. Panjenengane Bapak Susilo Sarjana. Tapi ya gak apa-apa Mas, dikene ning kono. Kok nek kabeh dikene kene, kabeh rabuan jumuki sembarang kalir, aku ra komanan. Ngono lek talone kowe nesu. Wong sing digugui kene. Ngene lho. Nyapa kok gak ditanggap dhewe? Ibarate Pak Susilo. Nyapa kok disoting? Disotingke Nyapa kok? Nyapa kok? Disotingke dipublikas. Aja, mbok wi to. Aku gawe bibir rong jam. Lah kok iso karo gerang muni. Ngene lho Nak, iki tegese tukang syuting. Sil anu lah. Cilik PT. Kaya ngene lho, maksudku bocah. Maksudku disyuting ngene iki mempublikasikan, dokumentasikan bahwa hari ini malam hari ini Bapak Kapolsek Jombang Kota, Bapak AKP Susilo Sarjana Hukum dan Ibu Yanti Setiorini ahli media kebidanan ngenekke tasakuran. Lah nyapa lek sing nyuting kok akeh men. Dokumentasi cukup sitok. Jawabane nggur siji. Nyapa? Mergo butuh duit. Sing butuh duit sapa? Oh, berarti ngene iki lek mulih bar ngono langsung disangoni sing di omah. Viewer. Kok viewer to? Penonton. Kok viewer to? Buyer. Buyer iki pas kono. Viewer dadi View. Yo, view pemandangan cah umum. Lah iya bener. Ha, ta bener. Lah bener. Intine ngene lho, Nok, kanca-kanca YouTube ya melu nyang kuyung. Ben iki lho, Mayangkara ben terkenal. Mayangkara kurang terkenal piye, Mas? Mayangkara ndak terkenal Cak. Piye to? Jare sapa Mayangkara ndak terkenal? Mayangkara itu sudah mendunia, Mas. Sudah sampai ke tenggek-tenggek sana. Kok iso tenggek-tenggek? Lah kalau wis ana sing nyalang ning Papua Nugini anggit Mayangkara, rata langgati, Mas. Ya ora mbok langgati. Marang ka Mayangkara gak sombong, Mas. Ora mbok langgati wong main ning tengah alas gelem awar kek awar singo. Ngene lho, bocah ora mari-mari bocah. Sampean mi lho. Ngene lho, aja betal-betul le. Foto Pak Bu ya. Wes. Sampean bola nikan apa bola Bambang? Mulai ya, mulai. Bola nikan apa bola Bambang Bapak Ibu? Ruwana budeng. Nyapa to Mas aja ngono lho. Aku malah aku macake nek sak jam luwe lho. Ini tuh namanya itu riasan Solo, Mas. Sing ngarani riasan Rian ya sapa? Ya genah aku lek ngene iki agak Jawa. Ngono lho. Ya. Oh, ini acarane apa? Acarane ya kuwi kitan, tasakuran kitan dan ulang tahun. Sing dadi kitan? Sing dadi kitan piye to? Sing dikitan, sing dadi kitan. Itu sing dadi kitan. Sing dadi kitan. Ya, Pada enel. Kuwi mbok tak genep ping 3 wedang lumpuh ning ngono. Engko Jangan caci ini. Wes iki wedak takut. Wes wedakku leh macai mbokmu iki tulisane malah ilang lho kan. Iki acarane tasakuran kitan. Ndi delana. Oh, notok ora. Oh. Ora Len. Aku tuh memakai setting spray mahal, you know. Ngangge apa? Setting spray mahal. Aku lo nganggo sapi tek. Ya. Diwaca kuwi. Plak-plak. Yang jadi kitan. Yang dikitan. Ya.
Yang dikitan Masaka Atyasta Winarta. Bapak Susilo SH, bukan. Bapak Susilo iki bapake Masaka. Oh, ini celukane Masakya. Masaka. Masaka. Masaka Atyasta. Adyasta Wiratama, putra dari Bapak Susilo SH. Bapak Kapolsek Jombang Kota. Ibu Yanti Setiorini, ahli madya kebidanan. Bekerja Bapak di Susilo ini SH sarjana hukum berarti. Ya. Sama ya SH. Nyapa aku SPD? SPT titik SH. Apa kuwi? Mangane cek njaluk ya kadang. Lah ya. Kowe barang jono kok. Nyapa? Aku tuku mampu padake wong tipis. Tuku apa? Kowe ki rasah tuku panganan teko dhewe. Lah iya. Lah iya tuku kok. Lah kula ora njaluk. Lah iya. Didongakne buat Masaka semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tambah pintar, semoga tercapai cita-citanya, semoga semakin besar, semakin sukses dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ya, iki umpama diaturi munggahno piye ya, Nak? Kaye. Heeh lagi. Kaye, Mas. Kae iki lho. Kuwi iki burung berarti sing dibelah. Kuwi burung hantune Masaka. Ya diaturi minggah ya, Nak. Ya, monggo kula aturi minggah wonten pemanggungan panjenenganipun Bapak KP Susilo sarjana hukum Kapolsek Jombang Kota adalah Ibu Yanti Setiorin ahli madya kebidanan dari RSIA Muslimat Jombang kalian Masaka Adyasta Wiratama. Semoga Bapak Ibu kula atur minggah wonten pepanggungan beserta sang putra. Yuk, terus. Ini lapor komandan lapor. Mic-nya jenengan pitek komandan nggih. Mic-nya jenengan pitek komandan. Komandan, awas komandan, ini tas mahal komandan. Totot, selamat malam kepada Bapak Kapolsek Jombang Kota. Lapor Bapak, Totot. Semuanya terkendali dengan aman Bapak. Totot. Satpol PP. Aku lek, siapa? Kayak Patwal. Patwal, panjenengane kan Kapolsek Jombang Kota itu. Oh iya. Totot Bapak. Kuwi ambulan nih. Wis iso bedane sirine polisi karo ambulan ora? Nggih. Selamat malam sugeng dalu Bapak Susilo. Nggih, dalah Ibu Rini. Ya, Nak. Ya. Nah, iki panjenenganipun Bapak Susilo itu adalah Kapolsek Jombang Kota dan Ibu Rini RSIA Muslimat Jombang. Nah, menika putrane. Nggih, kamu ganteng men to padahal. Iya. Yes. Anggeran wong ganteng. Padahal masih kecil ya kamu ya. Kamu kelas berapa? Kelas 5. Oke, nanti tak tunggu ya kalau udah besar ya. Tunggu nyangdi. Aja kencan. Loh. Ben sekolah sik karir. Lah iya lek wis gedhe, kan ngomong piye to, Mas? Lah sampean ya ada lho kacake adike. Ya ora to, Mas. Sampean kelas 5 6 1 2 3 1 kacake lho 5 tahun. Tapi kan yo Dek. Iya, kelas 5 SD ya. Cita-citanya mau jadi apa? Polisi. Berarti ki anak ki manut karo bapake. Iya, di samping manut anak itu cocok dengan apa yang ingin dicita-citakan. Mula asmane ana Wiratama. Wiratama ki prajurit. Prajurit. Jadi kamu mau nggak jadi polisinya di wayang? Duh. Kan enak prajurit wayang. Kok polisi wayang piye to? Ya polisi tanah Polri to, Polisi Republik Indonesia. Oh iya. Bisa nyanyi nggak adik Saka? Isone bedel kowe. Nggak bisa. Kamu biasanya lihat Mbak Niken di YouTube ya? Ora. Kamu ngefans nggak sama Mbak Niken? Enggak. Saya ngefans asline lho Pak Susilo karo Bu Rini. Apa? Jarang lihat. Tapi ngefans nggak sama Mbak Niken? Lumayan. Lumayan nih ngene no. Iki asline sing paling ngefans iki Masaka. Terus? Bapak karo Ibu.
Oh. Jadi bapak lagi kantor ini ketika baru pacaran masuk kantor laporan Paman saya aku delok ikan salindri. Laporan saya delok ikan salindri. Ibu yang ngono. Ibu arep nyontek pasien. Ibu mohon maaf ini pasiennya ini mau babaran. Mau babaran saya delok ikan salindri saya. Malah wong babaran disetelne aku ndang ngeden lho Mas. Ngeden piye sek malah ngapur. Barang ganti tangane mati delok campur sari. Jajal wong ngeden wong bayi mbok jandel awakmu. Takon nyanyi pisan no. Indos Samudra Pasang. Wah, baru ibu mlebune. Nggih, Bapak, monggo bila wonten ingkang badhe dipun aturaken Bapak. Nggih, mau yang ada yang mau disampaikan, monggo silakan kepada tamu undangan, keluarga besar ataupun monggo sinten. Monggo Bapak nggih. Totot. Nggih, sekian matur sembah nuwun nggih, monggo Pak. Terima kasih. Urung ya? Urung. Lah iya, urung. Mungkin ada yang mau disampaikan Bapak? Ada. Ada nggih, monggo silakan Bapak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami semua keluarga besar Susilo mengucapkan terima kasih atas rawe jenengan semuanya, dan saya sampaikan kepada warga Pedes maupun penonton yang lain, alhamdulillah hari ini kita bisa menyaksikan hiburan Niken Salindri. Selain acara kita ini, kebetulan hari ini Mas Saka ulang tahun. Oh, ulang tahun. Ya dinyanyiin lagu. Dinyanyiin lagu saya makan. Haryati. Tepuk tangan buat Saka yang hari ini ulang tahun. Nyapa neh? Takon nyebul neh. Loh, aja mbok jebul aku ketok no. Yo, sebul lagi, sebul lagi. Loh. Wes. Potong Kue. Kurang gula. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang. Potongnya nanti aja. Oh, potongnya nanti aja nggih. Iya. Loh, kalau nggak dipotong sekarang akan nggak kebagian. Dinyanyi. Oh iya, nanti dimasukkan kulkas ya Pak, biar nggak leder ya. Wis toko liline panganan. Foto-foto dulu, foto dulu. Iya. Ah, yo foto. Bejane sing nggawa roti. Ini mbaknya nggih, mbaknya. Mbaknya semua. Oh, berapa saudara? 4. Oh, iya. Kayak saya tangan saya ngalah-ngalah pemandangan aku. Karo Pakde iki, Pakde Satlimas. Nggih Pakde, kesehatannya Pakde. Sudah? Tambruk nih. Sudah. Matur sembah nuwun nggih Pak. Pak, ada lagi yang disampaikan lagi Pak? Ya. Monggo Bapak. Monggo Pak Susilo. Ini sih nemani Bapak. Terima kasih. Saya mohon doa untuk buat anak kami Saka, semoga menjadi anak yang berbakti pada orang tua, amin, berguna bagi bangsa dan negara, amin, dan masyarakat sekitarnya. Amin. Terima kasih. Itu saja. Terima kasih. Mungkin Ibu ada yang perlu disampaikan lagi Ibu? Mungkin ada tambahan Ibu? Sudah? Oke. Yo ini mau minta ampun diapakne iki sing ulang tahun ki. Ya, anu diceplok indok Karo tepung Aja, ganteng-ganteng mbok bludrundok. Bapak ada request lagu apa? Bapak? Request lagu Bu, apa? atau Dek Saka? Apa? Lestari. Oh, Lestari. Nggih. Bu saken joget? Iya dong, bisa. Mbak Nika nyanyi Lestari, Ibu, Bapak dan juga Saka di sini nggih untuk diambil dokumentasinya. Iya. Mas Bambang dari sana mendampingi di sana. Oke. Kamu jelek menutupi pemandangan ini. Ini Gak bolo. Ben, gak bolo kono aku bolo kene aku. Ya Bu ya. Lah kene kok ngalih pisan mulih aku. Monggo, yuk Lestari minangkani panjenenganipun Bapak Susilo adalah Ibu ya. terima kasih. Ini siapanya? Sahabatnya atau temannya? Apa? Saudara. Saudara.
Oh sepupu, namanya siapa? Amsar. Amsar, kelas 5 juga? Kelas 6. Oh ini kelas 6, kamu juga udah sunat? Belum. Oh nanti nanggap Mayangkara lagi ya? Omong ngono, so lek gak nanggap Mayangkara toh? Iya nanti Nangis ketul. so, kon nangis, kon gidro-gidro. Nah lek gak nanggap Mayangkara biasanya ketul. Ngomong ketul. Tapi sopen gak gede toh. Gendeng mau. Ya, pegel aku. Heeh. Ya nak iki monggo napa malih Pak Susilo. Sampun. Oh nggih. Lagi nggak apa-apa loh ini. Masakan di sini sama bea cukai ke sini ya. Terus? Lah nggih dari Kediri namanya kan bea cukai nih ya. Dari Kediri. Iya, sudah. Sudah? Oke, terima Matur kasih. nuwun Pak Susilo, berkah barokah, mugi rezekine lancar. Nggih. Terima kasih Mas Aka menjadi anak soleh berbakti, apa yang dicita-citakan semoga tercapai. Bea cukai, terima kasih. Sholat sunat nanggap ya bea cukai ya. Iya. Patra jenenge bea cukai.